syukuran giling sowan ning Pegir Jagung. Nggih. Pun nate dereng sakderenge niki. Sakderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Sakderenge nggih dereng mengono padha lho. Padha piye? Aku ya lagi bisa Nah iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasil merimpah ruah mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin ya Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok ya. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah menggelobalkan semua Pak, menggelobalkan doa semuanya. Ya yang terbaik. Ya semakin rejo, semakin melimpah. Ya kalau warna iki dikira goblok ngono lho Pak, paling yo Pak yo. Iya. Mbok menawa dhewe ora tega karo awakmu mula ya kaya ngene wong tuwa iso ora tega. Nah, wong tuwa ora tega nek awakmu harus. Ya kan gentenan nek ngomong. Yo wes ngono Mas, mulane meneng ae. Nah. Yo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih. Hasil panenipun saka petani melimpah ruah, gilingnya lancar sukses, akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, bermanfaat untuk masyarakat. Iya Pak. Nggih. Ya kuwi lho, piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya Ron Salim ya. Oh, dan ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Iya. Lho kuwi sumpah yo katresnane antarane bapak karo anak. Jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben ki nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngeratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Bapak Bupati yo. Dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yo kembang alas sekarang kan. Alas. Apa kono Puspitanala boleh? Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah mesti nek paturan. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa? Biasanya kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene. Iya, kalau jelek-jelek gini kan setia. Jajali takoni Pak, niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali iki bocoran. Ngene. Sejujur-jujurnya Iya, ya. sejujur-jujurnya. Iki ganteng lho, tapi duwike rada sithik. Nah iki elek, utange akeh. Malah kaya remuk. Nah, aku yang milih sing kaya Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki Bro, sepurane. Salah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso Milih dadi seduluran. Tidak sedulur. Apakah kamu memilih sebagai apa sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Tebuke dadi Bukan saya. Siapa? Pedus saya. Enggak apa-apa, pedus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat pedusmu aku pasti kayak lihat kamu. ngawik. Lah sekagungan Dek Niken lah sing mari iki yo Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ini Dek Niken. Dek Niken. Aku mesti ingat terus kalau cintanya itu cinta murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah kok ora wedhus Dek Niken piye? Aku yo ngerti kaya roh Dek Niken. Wah, malah genah nek kepengin kis dede ora sak tak goleki pipi. Lah iki bokong. Oh, wedhus ya. Wedhus iki pipine nang mburi to, Bro. Sa, iki dirimu ngaturke apa? Karo Bapak Bupati Katen Bendewolo. Nggih, ngaturaken lalaken mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mungkin ditimbali mriki. Nggih. Bar niki ben lenggah dhisik men tembange niken diaturke bar niki ngaturi Pak Bupati. Ben lenggah dhisik. Ayo. Ya, sekedap. Kusuma Wijaya? Puspitanala. Puspitanala. Nggih.
lagu kesukaan. Maka dipun aturaken yuk Madangkara bersama Niken.